ngendi, Mbah? Lingguane ngarepan kene le. Ya tak rono wae, Mbah. Sisan cangking no wedange simbah kuwi le. Ya, Mbah. Kene lingguwa kene. Ana apa kok sajake penting le? Wis pirang-pirang dina iki aku arep takon ning wedi nek simbah iki tersinggung. Lah karo mbahne kok wedi le? Arep takon apa? Kayane wis suwe simbah iki ditinggal Mbah Wedok. Iya le. Kurang luwih 8 tahun le. Mergane ngopo ya simbah iki kok ora golek meneh? Apa wis ra pengen bebojoan kok, Mbah? Sakjane ngono ya isih pengen duwe bojo le. Ya isih butuh kanca urip barang to le. Lah ngopo kok ora tok lakoni, Mbah? Ben diarani setia ngono karo Mbah Wedok. Dudu kuwi sebabe le. Lah terus ngopo ya, Mbah? Simbah kuwi nyekel janjine lan pesene almarhum Mbah Wedok le. Lah Mbah Wedok pesen apa ya, Mbah? Ceritane ngene le. Nalika almarhum Mbah Wedok lara kritis, pesen ngene. Kang, sesuk nek aku mati, titip anak putune dhewe. Openono. Simbah ya kondo, iya. Terus piye, Mbah? Kowe rabiyo nek kuburanku wis garing. Aku nyicil seneng le. Soalnya arep rabi. Lah gini ya, Mbah. Kok mah tekan saiki kok ora rabi-rabi meneh. Ya kuwi le. Pesen iki sing marake simbah ora rabi-rabi tekan saiki. Lah pesene piye to, Mbah? Ngene iki le. Kang, ojo lali pendak dina kuburanku siramono banyu kembang. Kanggo tondo tresnamu karo aku, Kang. Ya kuwi le sebabe anggere kuburane wis arep garing terus tak siram. Anggere kuburane arep garing tak siram meneh. Sidane ora garing-garing tekan saiki le. Oh alah, Mbah, Mbah. Lah gini iki kok kaya ngono. Kowe iki ora ngrasake le nek usum udan. Kaya wis ora duwe harapan meneh simbah. Ora iso garing babar pisan. Ngene, Mbah, sadurunge nyuwun ngapunten. Lah ngopo le? Simbah kuwi nek carane bocah saiki gagal paham. Gagal paham piye le? Wong Jawa ki nek omong kadang ora terus terang ya, Mbah, utawa nganggo sanepan. Simbah ra iso memahami maksude pesene Mbah Wedok kuwi. Kuwi jelase piye le? Simbah yen entuk rabi nek kuburane Mbah Wedok wis garing kuwi maksude simbah entuk rabi ning ora kesusu. Ya umpamane iki nek wis bar 40 dina apa 100 dinane utawa malah bar setahune. Sing penting nganggo tempo wektu, Mbah. Lah, dadine simbah ki iso rabi saiki le. Mbahmu Wedok ora mrimpeni po? Iya, Mbah, iso rabi. Ora-orane nek diperimpeni wis. Terus maksudnya kon ngirim banyu kembang nang kuburane Mbah Wedok iki maksude ngene, Mbah. Simbah ki aja lali ndongake Mbah Wedok pendak dina. Nyuwun karo Gusti Allah ben diampuni kabeh dosa-dosane. Lan ditampa kabeh amale, Mbah. Ora njur terus ora oleh rabi, Mbah. Wah. Untunge simbah ki duwe putu pinter iki. Ora muspro tenan lek nyekolahke kowe iki le. Wah iya, Mbah, jelas pinter. Aku kok le, Mbah. Saiki kowe gek adu sokono. Mengko simbah diterke arep nglamar yu mundul wetan kali kae. Dhewe rawani kok, Mbah. Kowe iki tak nggo seksi le. Nek simbah serius karo yu mundul. Wes
Kono Gendang. Iya, Mbah. Wah, atiku seneng tenan iki. Akhire aku kromondolo arep rabi karo mundul rondo ayu sing wis suwe dadi yangku. Jos tenan.